Bismillahirrahmanirrahim. Ar-Rahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Surat Al-A'raf. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Qalal mala'ul ladzina istakbaru min qaumihi lanukhrijannaka ya Syu'aib wal ladzina amanu ma'aka min qaryatina. Qala matur utawa ngomong ngucap sapa al malaku tokoh-tokoh masyarakat alladzina kang istakbaru kang gumedhe sapa alladzin min qaumihi saking kaum Nabi Syu'aib alil imani gumedhe sangka iman gak gelem beriman malah muni-muni. Iku biasane pancen tokoe nek wong cilik-cilik ndak wani muni. Tapi nek tokoe kemlanen apa neh sugih. Muni tenggene Nabi Syu'aib lanuh rijanna yakti bakal ngusir temenan kita ka ing sira ya Syu'aib he Syu'aib walladzina lan musir wong akeh amanu kang iman sapa alladzin ma'aka kang sartane sira min qaryatina saking desa kita aula ta'udunna utawa yakti bali temenan sira tarjiunna bali temenan sira bali temenan sira kabeh fi millatina ing dalem agama kita yaiku agama nyembah berhala dinina tegese agama kita wa walabu lan menangake sapa malak fil khitabi ing dalem khitab apa jenenge pembicaraan al jam'a ing ngumpulake alal wahidi ing ngatasé siji li anna Syu'aiban krana setuhune Syu'aib iku lam yakun ora ana sapa Syu'aib alaihi salam iku fi millatihim tetep ing dalem agamane malak qattu babar pisan wa ala nahwihi lan ing ngatasé sepadane apa jenenge lam yakun fi millatihim ajaba jawab sapa Nabi Syu'aib qala dawuh sapa Nabi Syu'aib ana ta bali kita fiha ing dalem millatihim utawa agamane malak walau kunna senajan ana sapa kita iku karihina emoh bener ya iki ya bener laha kedue millah istifhamu ingkari maksude ana apa to ingsun kon balinya agama padahal kita ndak senajan kita ndak seneng iku ucapan ngono kuwi bukan mengharapkan jawaban, itu namanya istifham ingkar. Bahkan itu menunjukkan celaan kepada mereka bahwa agama mereka itu tidak benar. Ya, jadi seorang nabi utawi rasul itu ya penggayaannya ngajak-ngajak, terus ada yang tidak menyukainya,
ya semata-mata karena bertolak belakang dengan kebiasaan lama. Maka dalam Nahdlatul Ulama itu muhafadzatu 'alal qadimis shalih, menjaga memelihara yang lama yang bagus, wal akhdhu bil jadidil aslah, dan mengambil yang baru yang lebih baik. Jadi yang lama tetap dipakai, tetapi yang sholih, yang bagus, yang benar menurut agama. Terus mengambil cara yang baru yang lebih bagus, yang lebih sesuai dengan keadaan, tentu tidak bertentangan dengan ajaran. Qatif taroina, teman-teman wis gawe kita, iki ucapane Nabi Syuaib, teman-teman wis gawe kita Allah ing atase Gusti Allah kadziban ing gorok, in udna lamun bali sapa kita fi millatikum ing dalem agama sira kabeh, ba'da id najja ing dalem sakuse nyelametake na ing kita sapa Allah Gusti Allah minha saking millatikum. Jadi kita termasuk orang bohong kalau kembali ke agamamu menyembah berhala setelah Allah menunjukkan jalan yang baik. Agama Islam menyembah Gusti Allah, saya itu juga membaca-baca gitu ya, melihat-lihat, terus melihat keadaan, ternyata memang benar ajaran Islam itu benar, artinya menambah kita keyakinan gitu. Jadi tidak akan milih agama lain Islam. Bukan semata-mata mengikuti orang tua atau gimana, tapi oh iya ya. Air Zam-Zam itu kan dulu Siti Hajar loncat-mancit dari Bukit Sofa ke Marwah 7 kali. Seperti hanya ada air kemudian didatangi, ternyata tidak ada. Sampai 7 kali kembali itu nggak bawa apa-apa, nggak memperoleh hasil yang diharapkan. Ternyata Allah memberi yang lebih dari yang diharapkan, yaitu air Zam-Zam itu muncul sendiri, bukan di tempat Siti Hajar mencari, tapi di tempat lain. Dan ternyata air Zam-Zam itu manfaatnya banyak sekali. Kadarnya saja, kadar kalsium melebihi air biasa 300 miligram per 1 liter. Dibanding air biasa 1, dia itu 300 miligram. Air biasa 1 gram misalnya 1 miligram, maka dia 300 miligram. Bahkan yang lebih menakjubkan lagi, minum air itu sebelumnya memohon apa begitu, insya Allah diijabahi. Dan sampai sekarang belum habis. Jadi hidup di dunia ini kadang cita-cita kita itu seperti tidak berhasil, tapi sebenarnya Allah sudah memberi yang lebih yang kita harapkan. Itu pengambilan pelajaran dari yang melakukan Siti Hajar. Kemudian pelajaran yang kedua, sesuatu itu harus ada ikhtiar, urip ning dunya iki ya kaya sa'i, kaya tawaf, mlaku gerak badan selalu berusaha ikhtiar, kemudian tawakal, wis usaha, kemudian pasrah datang Gusti Allah, maka fahuwa hasbuh, Allah akan mencukupi. Dan dari mana datanya? Yang tahu Allah. Mencukupi.
dicukupi wis ndak kurang. Jadi yang penting ada usaha, ada gerak, insya Allah dicukupi. Qadikaroida wa ma yakunan ora ono ayang bagi ora prayoga lana kedue kita apa annahuda yen to bali kita fiha ing dalam millatikum illa ayyasha kejaba yen to ngersakaken sapa Allah Gusti Allah Rabbuna ya pangeran kita dalika ing mengkono dalika ing mengkono tinutur fayakhdulu mongko gawe ina sapa Allah na ing kita. Jadi ndak mungkin, ndak pantas kita kembali ke agama yang menyembah berhala kecuali Allah menghendaki. Nek ngomong ya ino tenan kita. Berhala itu disifati dalam surat Fatir itu in tad'uhum la yasma'u du'aakum. Nek sira ndonga nyang dheweke apa jenenge tidak mendengar doamu. Walau sami'u mastajabu lakum. Kok seandainya dia bisa mendengar sekalipun tidak bisa mengijabahi permintaanmu. Fa yaumal qiyamati yakfuruna bisyirkikum. Sok dina kiamat dia mengingkari sira lakoni apanya nyekutokne Gusti Allah barang dene. Karena sesembahan seperti dari batu itu nanti akan menjadi kayu bakarnya neraka. Waquduhan nas wal hijaratu, bahan bakarnya neraka itu menungso lan watu. Dan sesembahan itu nanti pada hari kiamat menolak penyembahan kalian. Berarti ya terus tidak ada apa-apa, dia menolong diri sendiri aja tidak bisa. Ketika Nabi Ibrahim mecah-mecah mukuli mereka, tidak membalas, apalagi menolong orang lain. Diri sendiri aja tidak bisa, apalagi menolong orang lain. Masuk akal bagus, jauh lebih nerang nih, ya Allah. Kita minta kepada Allah, mendekat kepada Allah. Wasi'a jembar sapa Rabbuna pangeran kita kulla syai'in ing saben-saben suwiji apane ilman ilmune. Ay wasi'a tegese jembar apa ilmuhu ilmune Allah kulla syai'in ing saben-saben suwiji wa minhu lan setengah saking jembare pangeran, jembare ilmune pangeran iku hali kahanan ingsun wa halukum lan kahanan sira kabeh. Keadaan kita ini menunjukkan ilmu Allah itu luas. Disebutkan di juz 21 walau anna min syajaratin aqlamun wal bahru yamuddu min ba'dihi sab'atu abhurin ma nafidat kalimatullah. Kalimat Allah itu tidak akan habis walaupun pohon itu untuk tinta, air laut kaping itu, tikole ping itu dari tintanya tidak akan habis, tidak akan habis. Makanya kalau orang mondok sampai 15 tahun, 20 tahun, 30 kok belum habis-habis ya ilmunya, ya memang tidak pernah habis. Siapa? Abu Hasan Ali Al-Asy'ari, pelopor Ahlu Sunnah wal Jamaah dulu. Beliau kan keturunannya Abu Musa Al-Asy'ari, seorang sahabat yang pernah utusannya Sayyidina Ali berdebat melawan utusannya Muawiyah. Itu berguru ke ayah tirinya
Al-Jubai, orang Mu'tazilah, 40 tahun berguru kemudian tobat. Wah, tidak benar ki, Quran kok makhluk, tidak benar. Manusia itu dengan akalnya itu bisa tahu barang baik barang buruk, itu katanya, termasuk ajarannya Mu'tazilah. Dia akhirnya bertaubat kembali ke salaf, itu ahlus sunnah wal jamaah. Tadi ahlu itu keluarga, sunnah ki sunnah yang Nabi, wal jamaah lan para sahabat. Ahlus sunnah wal jamaah itu adalah mengikuti apa yang dikerjakan oleh para sahabat dan kanjeng Nabi. Ana wa ashabi, sapa sing selamat di antara 73 golongan dari umat Islam itu ana wa ashabi, yaitu ingsun dan Nabi lan sahabat-sahabat ingsun. Dalam hadis lain kanjeng Nabi dawuh ashabi kan nujum, sahabat-sahabat kuwi kaya bintang di langit. Dari manapun kamu mengambil maka kamu mendapat petunjuk. Walallahi ing atase Gusti Allah tawakkalna, pasrah kita. Rabbana duh pangeran kita, iftah mugi buka Tuhan, hukum mugi ngukumi Tuhan bainana ing dalem antarane kita, wa baina qaumina lan antarane kaum kita, bil haqqi kelawan bener, wa anta hale utawi Tuhan iku khairul fatihina, sak bagus-baguse wong-wong kang buka. Ada doanya orang kita lupa ya, mudah-mudahan kita ingat. Setiap mau ngaji itu baca doa Allahumma ftah lana wangsurna, apa itu doanya. Karena nanti setelah selesai subhanallah subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Maka dosa-dosa pada majelis taklim itu akan dihapus dengan membaca itu. Al-hakimina, wong-wong kang ngukumi, waqala lan ngucap sapa al-malau tokoh masyarakat, alladzina kang kafaru kang kufur sapa alladzin min qaumihi saking kaum Nabi Syuaib, ai qala tegese ngucap sapa ba'dun setengah wong-wong kafir libaktin kedue setengah kang liya. Padha-padha wong kafir ki omong ngene, la inni tabaktum, yakti lamun melu sira kabeh, lamu qasamin lam sumpah, Syuaiban ing Syuaib, innakum setuhune utahe sira kabeh, idzan yen mengkono yen melu tenan iku la khosiruna, yakti wong-wong kang tuna. Kalau kalian ada yang mengikut Nabi Syuaib, maka kalian akan celaka, rugi. Nah, itu ucapan mereka. Fa akhadat mongko ngenani hum ing kaum Syuaib apa ar-rajfatu gempa bumi, az-zalzalatus syadidatu guncangan kang banget, guncangan kang gede. Fa asbahu mongko dadi sapa kaum Syuaib fi darihim ing dalam oma-omae kaum iku jazimina, khabare asbaha iku jazimina apa jenenge rusak kabeh, barikina nungkep telangkup alar rukabi ing atase apa jenenge bumi utawa iki tempat berpijak ini, mayyitina halih mati kabeh karena ulah. Jadi perbuatan kerusakan mereka bukan merusak hutan atau merusak jalan, tapi tidak beriman itu merusak. Maka Allah tidak mengampuni, menyiksa mereka sampai tewas
pada tewas. Alladzina utawi wong akeh kadzabu kang gorohake sapa alladzin Syuaiban ing Syuaib mubtadaun dadi mubtada khabaru utawi khabare mubtada iku ka'allam yaghnau fiha iku ka'allam yaghnau kaya yen to durung manggon sapa alladzin kaya yen to durung manggon sapa alladzin mukhaffafatun nune bukan tasdid mukhaffafah nek musaddadah nune tasdid wasmuha lan utawi isime an iku mahdhufun tin buang ai ka'annahum tegese kira-kira niki ka'annahum kaya-kaya setuhne alladzin lam yagnau yuqimu jumeneng sapa alladzin fiha ing dalem dar ing dalem apa jenenge omah fi diyarihim ing dalem pira-pira omahe alladzina ta wong akeh kadzabu kang gorohake sapa alladzin Syuaiban ing Syuaib kanu iku kanu ana sapa alladzin hum hiya alladzin iku al khasirina wong-wong kang rugi kabeh. Ya kalau sekarang seandainya ini berlaku, Masya Allah, kasihan sekali mereka yang belum beriman. Karena orang yang tidak beriman pada zaman Nabi Syuaib itu dihapus dari dunia, disiksa dengan kematian karena tidak mau beriman. Kalau kita ini kan misalnya 30 tahun itu tidak beriman, kemudian masuk Islam, maka dihapus dosanya dan tidak kewajiban ngadani sholat. Tetapi kalau sudah pernah beriman kemudian murtad, kemudian beriman lagi, itu harus ngadha sholat. Itu bedanya. Maka beruntung yang belum pernah beriman kemudian beriman, itu rasa baleni sholat. Tapi paling beruntung ya seperti kita, karena dari kecil sudah sholat. At-taqidu apa jenenge penguat bi'adatil mausuli kelawan den balenine mausul wa ghairihi lan liyane mausul lirrati kanggo nolak alaihim ing atase alladzin fi qaulihim ing dalam ucapane alladzin as-sabiqi kang dingin. Jadi diulanginya alladzina kadzabu Syuaiban, alladzina kadzabu Syuaiban itu dua kali untuk menunjukkan posisi kaum Nabi Syuaib itu betul-betul sengsara, rugi. Fakaifa fatawalla mongko mengu sapa Syuaib, a'radha mengu sapa Syuaib anhum saking alladzin wa qala lan dawuh sapa Nabi Syuaib alaihi salam, ya qaumi kaum ingsun laqad ablaghtu yakti teman-teman wis nekaake ingsun, yakti temen wis nekaake ingsun, yakti teman-teman wis nekaake ingsun risalati rabbi ing pira-pira risalahe pangeran ingsun wa nasahtu lan paring nasihat ingsun lakum mar kanggo sira kabeh. Falam tu'minu mongko ora iman sapa sira kabeh. Fakaifa asa, fakaifa mongko hale kepriye asa ahzanu tegese susah sapa ingsun ala qaumin ing atase kaum kafirina kang kafir sapa kaum. Istifhamun pitakonan bimaknan nafi kelawan makna nafi tegese fakaifa asa itu aku tidak boleh bersedih karena ketidakimanan kaumku, karena sudah aku menyampaikan dakwah. Kalau sudah mereka tidak mau kemudian disiksa oleh Allah, ya aku tidak boleh terus menerus susah, karena
karena masih banyak yang harus dikerjakan. Ya, ini kisah Nabi Syuaib. Hanya sedikit kalau Nabi Syuaib. Yang panjang itu Musa oleh Ibrahim. Nabi Ibrahim itu 25 surat. Ayatnya itu hampir 1000 ya. Kisahnya Nabi Ibrahim. Nanti kalau sudah dikisah Nabi Ibrahim itu di surat Al-An'am ada, surat Ibrahim ada, surat setelah Yasin itu As-Saffat itu ada. Wa ma arsalna lan orang ngutus ingsun fi qaryatin ing dalam desa utawa negara min nabiyin saking nabi fakadzabu mongko ngorohake sapa qaryah hu ing nabi. Qaryah itu maksudnya penduduk desa. Illa akhadna kejaba nyiksa ingsun aqabna nyiksa ingsun ahlaha ing ahline qaryah bil ba'sa'i kelawan bangete fakir syiddatil fakri bangete fakir wad-dharra'i lan penyakit al maradi penyakit la'allahum supaya utawi kaum iku yadharrauna DP sapa kaum yatadallaluna rumangsa ina fayu'minuna mongko iman sapa kaum. Jadi sebelum Kanjeng Nabi itu Allah sudah mengutus seorang nabi, kemudian digorohne karo kaume, maka Allah tandang nurunkan siksa. Sementara kalau umat Kanjeng Nabi Muhammad tidak seperti itu. Itu kelebihannya umat Kanjeng Nabi. Kalau tidak mau beriman itu ditunggu sampai dia bertobat, sampai sebelum nyawa diambil itu tobatnya masih terima. Itu kelebihannya umat Muhammad. Kesempatannya luas sekali. Summa baddalna nuli ganti ingsun aqaina paring ingsun hum ing kaum makana sayiati ing panggonane Allah al adzabi tegese siksa al hasanata ing kebagusan al ghina tegese sugih wasihatalan sehat hatta afau hingga apa jenenge dadi akeh sapa kaum kasaru akeh sapa kaum wa qalu lan ngucap sapa kaum kufron ing apa kufron krana kufur lin nikmati kedue nikmat qad massa teman-teman wis ngenani ana ing mbah-mbah kita apa ad-dharra'u bangete fakir wasarra'u lan okae kesenengan kebahagiaan kama kaya barang masa kang ngenani apa makna ing kita wa hadhihi utawi iki iku adatud dahri kebiasaane mangsa walaysa lan ora ana apa hadhihi iku bi'uqubatin kelawan siksa minallah saking Gusti Allah fakunu mongko ana sira kabeh alama tetep ing ngatasé barang antum kang utawi sira kabeh iku alaihi tetep ing ngatasé ma. Itu generasi seterusnya itu menceritakan aduh nenek moyang kami itu timpa musibah bukan main. Itu ucapan generasi setelahnya kaum Nabi Syuaib. Wa qala dawu sapa Allah taala halimalu sapa Allah fa akhadna mongko nyiksa ingsun hum ing kaum bil adzab kelawan siksa bagdatan kelawan saknalika fujatan seketika saknalika wahum hale utahe kaum iku layasuna ora rumangsa sapa kaum biwakti majihi
ora rumangsa biwakti majihi kelawan wektu tekane siksa qablahu sadurunge iku walau anna ahlal qura. Nah sampai sini titik. Kemudian Allah berfirman walau anna ahlal qura lan lamun setuhune utawi penduduk desa ya menungso al mukadzibina kang gorohake iku amanu iman sapa ahlal qura billahi kan Allah wa rusulihim lan warusulihim dan warusulihi lan pira-pira utusane Allah utawa pira-pira utusane kaum, biasanya rusulihi itu apa pira-pira utusane Gusti Allah. Wattaqaulan wedi utawa takwa wedi sapa ahlal qura al kufra ing kufur wa ma'asyalan pira-pira maksiat la fatahna yakti buka ingsun bitahfif lan fatah den waca enteng tanpa tasdid wa tasdidi lan den waca abot tegese anggo tasdid alaihim ing atase ahlul qura barakatin ing pira-pira keberkahan minas sama'i saking langit bil matori kelawan udan wal ardilan bumi bin nabati kelawan wit-witan. Jadi ini sudah pasti firman Allah ini. Nek penduduk negara atau desa beriman lan bertakwa. Nah, bangsa Indonesia ini berimane wis oke sing Islam tapi bertakwane kuwi sing belum. Gimana? Ning perapatan lampu merah gawe helm kuwi jane leno dalane wer. Ada lampunya merah 12 peh iso. Namanya enggak taat pada ulil amri. Bahwa apa banyak pelanggaran-pelanggaran masih ada. Apalagi perintah sholat dengan berjamaah, ya masih banyak yang sholat sendirian. Nah ini kalau bertakwa tenang, ciri-ciri orang bertakwa sholat berjamaah. Nah itu niscaya Allah akan menurunkan keberkahan dari langit dan dari bumi. Dilalah ya subur rezekinya bukan. Dan menjalankan agama Allah dengan baik. Tapi ya karena benar ya udapane seorang sopir taksi itu negaramu itu negara subur makmur, tapi rakyatnya enggak makmur. Kenapa? Nah, di sana kalau ada panggilan azan itu tetap saja di swalaya, di jalan, di mana. Kalau di sini itu ada azan, pada berbondong-bondong ke masjid. Iya, nyengkring. Masjidnya api-api, pirang-pirang, sholat ning dia iso. Nah, saya pernah rekreasi kembali itu 3 hari 4 malam pada waktu 87 itu sudah masuk waktu sholat. Saya bilang ke teman-teman sama Pak Guru kita sholat di masjid itu nanti aja, nanti ini maksudnya masih panjang, nanti aja sampai entek waktu ini ketemu masjid nih. Itu di Bali, saya masih ingat itu tahun 1987. Ya ora kaya saiki, mungkin saiki masjid atau enggak. Akhirnya qadha itu sholat itu. Jadi di sana jangan dikira masjid mudah seperti di sini. Sholat itu kalau sudah cepat bergerak untuk sholat, karena kita tidak tahu kesibukan kita setelah ini apa gitu. Saya tuh pernah mengalami pulang dari kantor belum sholat asar sampai rumah, nanti sholat di rumah aja. Angin-anginnya ngono tuh. Wah, ada tamu. Burung salat nek tamu wis ora enak blas. Wis rasa balen. Jadi
penduduk Saudi itu pada mudah-mudah rezekinya karena mendahulukan Allah. Nanti kalau kisah Nabi Ibrahim bukan main, sampai bergelar wattakhadallahu Ibrahim khalila. Allah menjadikan Nabi Ibrahim khalil, kekasih. Kenapa menjadi kekasih? Karena Nabi Ibrahim selalu mendahulukan perintah Allah. Itu mesti cukupi wong sing ngono. Hatta faqalu wa hum ala utawi awarasulin. Walakin kadzabulan tetapi nenggorohake sapa ahlal qarya ar-rusula ing pira-pira utusan fa akhadna mongko nyiksa ingsun hum ing ahlal qura aqabna nyiksa ingsun hum ing ahlal qura bima sebab barang kanu kang ana sapa ahlal qarya iku yaksibuna agawe sapa ahlal qarya. Jadi siksaan Allah itu turun karena ada penyebabnya. Saiki ngene minum kopi kaya kapal api ya kaya akibat iki enek jan pangkat-pangkat. Lebih saiki panganan tak sing dipangan wis kaya mabuk kimia. Lombok urung wae abang ya diabang ning gedang urung wae mateng semprot mateng kabeh. Ya penggaweane mateng ning gedang karo ngabangne lombok penggaweane Gusti Allah iso melu-melu nandangi menungso melu-melu nandangi. Akhire ya ya Allah tujuannya bendang cukup rezekine bendang teko kaya mate ngowahi ya Allah. Kimia itu ya berefek afa amina ana ta iman sapa ahlul qura penduduk desa al mukadzibuna kang gorohake ayat tiya yen to nekani hum ing ahlul qura apa baksuna siksa ingsun azabuna siksa ingsun bayatan ing dalem wengi lailan ing dalem wengi wa hum halal utawi ahlul qura iku naimuna padha turu kabeh wa filuna lengah kabeh anhu saking baksuna afa awa amina ana ta iman sapa ahlul qura penduduk desa ayat tiayen ton mekani hum ing ahlul qura apa baksuna siksa ingsun duhan ing dalam awan naharon tegese rina wa hum halautai ahlul qura iku yalabuna lagi dolanan kabeh. Kan banyak terjadi usume wong turu lah teko usume wong turu gempa bumi ya padha keblekat usume dolanan apa enak-enak weh bae banjirane opo. Kita memang diajarkan selalu ingat Allah, selalu ingat dimanapun. Ittaqullaha haitsu ittaqillaha haitsu ma kunta wa atbi'is sayyi'atal hasanata tamhuha wa khaliqin nasa bi khuluqin hasan. Ada pesan 3. Takutlah pada Allah dimanapun, ikutilah perbuatan burukmu dengan kebaikan. Yang ketiga, bergaullah dengan manusia dengan akhlak yang baik. Itu mending iso lakon. Baksuna wahum halat utawi ahlul qura iku yal'abuna dolanan. Afa aminu ana ta iman sapa ahlul qura makrallahi ing apa jenenge ing rencanane Gusti Allah istidrajahu tegese istidraje Gusti Allah
pangelu-ngelune Gusti Allah. Iyahum ing ahlal qura bin nikmati lan nikmat wa akhdihim lan njupuke Allah baghtatan halih saknalika. Ya beberapa waktu lalu saya kalau tahiyat akhir itu sakit, alhamdulillah sekarang sudah hilang. Ya Allah, kalau pas merasa begitu, ya Allah nikmati disuntuk. Cik nyapu perak-perak murah-murah duduk. Jadi terasa nikmat itu ketika sakit. Mudah-mudahan memanjangkan umur pada kita semuanya. Allah memanjangkan umur sehat, amin. Fala ya'manu mongko ora aman makrallahi ing rencanane Gusti Allah illal qaum kejaba kaum al khosiruna kang rugi kabeh. Tegese wong sing tidak selamat saking rencana maksudnya musibah itu orang yang tidak selamat itu orang yang rugi. Awalam yahdi ana ta ora nuduhake yatabayyan dadi pertelo lilladzina kedewa akeh yarithuna kang marisi sapa alladzin al ardo ing bumi bisukna kelawan nggoni min ba'di ahliha sakuse min ba'di halaki ahliha sakuse rusake penduduke ard penduduke bumi. Allau nasa'u ing yen to lamun ngersakake ingsun fa'ilun dadi fa'il mukhaffafatun den waca eden wasmuhalan isime an iku mahdhufun den buang ai annahu tegese ditafsiri annahu setune kelakuan. Launa sa'u lamun ngersakake ingsun asabna paring musibah ingsun hum ing ahlu ing ahl ing penduduk bil adabi kelawan siksa bidunubihim sebab dosa-dosane ahliha. Inilah perlunya kita ini sering istighfar, bertaubat supaya apa? Mudah-mudahan dengan begitu Allah yang rencana mau menurunkan musibah enggak jadi karena bertaubat. Karena musibah itu turun karena diantaranya dosa-dosanya hamba. Kama kaya bareng asabna paring musibah ingsun ming man ing wong qablahum kang sadurunge ahl sadurunge penduduk. Wal hamzatu tay hamzah fil mawadhi'il arba'ati ing dalam pira-pira panggonan al arba'ati kang papat iku lit taubihi kanggo ngino kanggo mencela. Wal fa'u utai fa wal wawulan wawu at-tafsiratu kang mancing alaihima ing atase apa jenenge hamzah mang iku lil atofi kanggo atof lil atfi kanggo ngatof. Ya ini bersama wa fi qira'atin lan ing dalem sujine wacan bisukuni wawi kelawan sukune wawu fil maudhi'il awwali ing dalem panggonan kang awal atfan krana atof bi au kelawan lafat au wa nahnu lan utawi ingsun iku natba'u nutup ingsun nahtimu nyetempel nutup ingsun ala qulubihim ing atase pira-pira atine ahli fahum hale utawi ahl iku la yasmaun ora ngrungokake sapa ahl al mau'izata ing pitutur sima atadabburin kelawan ngrungu tadabbur ngrungu angen-angen ya tilkal qura utawi mengkono-mengkono desa allati kang marra kang wis kliwat apa zikruha den tuturake kura iku nakusu nyeritakake ingsun alaika ing atase sira ya Muhammad Muhammad min ambaiha saking pira-pira beritane kura akhbari ahliha tegese pira-pira beritane ahline desa walaqad jaat lan yakti teman-teman wis teka hum ing kura
sapa rusuluhum pira-pira utusane kura bil bayyinati lan gawa mukjizat lan pira-pira bukti al mukjizat tegese mukjizat al zahirati kang katon fama kanu mongko ora ana sapa ahlul qura iku yu'minu drapun iman sapa ahlul qura yakti iman sapa ahlul qura inda majihim nalika tumekane rusul bima sebab barang kadzabu kang gorake sapa ahlul qura kafaru kufur sapa ahlul qura bihi kelawan ma mingkablu saking sadurunge iki qabla majidihim tegese sadurunge tumekane rusul balis tamarru balik berlanjut utawa terus menerus sapa ahlul qura ala kufri tetep ing atase kufur kadzalika tabu kaya mengkono den tutup yatba'u uga nutup sapa Allah Gusti Allah ala qulubil kafirina ing atase pira-pira atine wong kafir wa ma wajadna lan ora nemoni ingsun li aktsarihim kedue akeh-akeh menungso ayin nasi tegese menungso min ahdin saking janji ay wafa'in tegese nuhoni janji bi ahdihim kelawan janjine nas yauma ahdil misaqi ing dalem dinane den jupuk janji den ambil janji wa in wajadna lan lamun lan ora nemoni ingsun aksarahum ing akeh-akeh nas la fasikina yakti fasik kabeh. Nah, ini sudah dinyatakan oleh Gusti Allah akeh-akeh menungso ki fasik, maka kita ambil yang sedikit yang tidak fasik, yaitu dengan berusaha kejegurne keblegongne tobat lagi, diperbaiki lagi, insya Allah. Karena innal hasanati yudhibnas sayyi'at, amal-amal kebaikan itu bisa menghapus keburukan. Nah, kita tidak berhenti dari memperbaiki diri. Wallahu a'lam. Subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.